Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngapa ya Bagong, ngapa ya cah edan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe, aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Naming arep gawe geger, arep gawe rusak. Ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara kan boyong karo Semar boyongen ning rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, Kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku ning wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga kowe, Dur. Lho, nek ngono kowe wani karo Durna. Genah wis usul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Heeh. Ha iso ngono kok. Wah, iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejal-kejal. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho, Gong, kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampanane terkati. Oh, Bagong pepalange Bakalan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo. Menurut Mas Mutiara Hergeni kuwi ora. Ning kuwi mung salokaning tembung. Nala Gareng, Petruk Bagong sing jeneng kayangan ki kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ning kayangan ki ora ana rasa diya diniya. Ning kayangan ki ora ana rasa memungsuhan anane mung matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Yen abot padha dipikul, yen nenteng padha dicangking. Kuwi kayangan. Mula tembungku iki mau ming tembung sanepa. Niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane ning kayangan. Ora kok aku mbangun papan sing magrong-magrong terus kowe do takon goleke silian dhuwit ki. Weh, bocah kok pikirane cethek men. Ora iso ngerti karepe wong tuwa. Sing tak karepke iki kaya sing tak kandhake, bangun morale para kawula, bangun atine para kawula supaya duwe jati diri. Aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab. Wong ki yen duwe jati diri ora gampang diobat-abatake marang kahanan. Ora gampang rubuh-rubuh gedang. Ning wong sing ora kedunungan jati diri, nek kancane ngalor melu ngalor, nek kancane ngidul melu ngidul, nek takoni perkarane apa plenggang-plenggung ora dong. Kuwi jenenge wong rubuh-rubuh gedang, ora duweni jati diri. Lah, oke-oke, wong Ngamarta ki saiki kaya ngene iki.
Neng kono ana gegeran, ana kabar sing ora nyata. Ayo, Dorana, do gawe kisruh, do gawe rame. Ning nek ditakoni perkarane apa, sing tok belani sapa? Ora dong drungap-drungop, ming mergo nampa dit 50 tekane 100.000. Lho. Kuwi sing lagi kelakon ning kene. Oke wong sing kurang tanggung jawab negara Ngamarta nyebar kabar sing ora nyata supaya Ngamarta rusak, supaya Ngamarta geger. Lah sing digunakake ya wong-wong kawula sing ora ngerteni jati diri. Mula tak kandhani ya, pamulangan ki wigati. Wong ki nek duwe ngelmu, mestine ora gampang diblusukake dening wong liya. Wong ki nek duwe ngelmu, ning nek wong ora kedunungan ngelmu, nyepelekke ngelmu, ngelmune gunane nggo apa? Sing wigati awak rasa duwe kewanen. Kewanen awak rasa nek tanpa ngelmu, wah ming kaya kebo. Dicocok irunge ngalor kon ngalor, ngidul kon ngidul. Ning kedurungan kekuatan kasantosan ya kudu sinartan ngelmu. Semono uga ngelmu tanpa kasantosan ya ora ana gunane. Nggih, Pak. Mula aja nglerokke wong tuwa. Anggepe Semar kuwi mbangun kayangan kuwi nggo pondasi ndiasmu kuwi. Mesu bapak kare. Bagong ya apa omongane ora. Urung donge kok senengane do nyaruwus. Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kowe iki pendak dina anane ming njaluk karo wong tuwa, mongko sak temene kowe iki wis gerang-gerang, wis do mentas kabeh. Nek ana apa-apa kudu tanggung jawab dhewe. Jare Cakra Manggilingan, bocah kuwi nek isih cilik dituntun karo wong tuwa, didulang karo wong tuwa, dipinterke karo wong tuwa. Sok nek wong tuane wis tuwek, anake wis padha mentas, wong tuwa ki dadi tanggungane anak. Ning pendak-pendak gareng arep tak nunuti, aku repot, aku sibuk, ora sempat ngurusi wong tuwa. Petruk arep tak nunuti, jarene gaweane akeh. Bagong arep tak nunuti, wong tuwa nek nguyuh sak nggon-nggon marai omahku pesing. Kok ngono kuwi apa anak kaya ngono kuwi? Kowe mbiyen cilik tak gedhekke bareng gedhe kon gula wentah wong tuwa do wangsulan menungso keparat kabeh. Sanes kula lho Pak Petruk, sanes kula lho Pak Bagong. Wong trio. Iki ngopo melu nyeneni iki ora? Wong seneni kabeh kok dadak urut-urutan kok tibane kari dhewe aku. Lah iki nang kene iki aku njaluk gawemu merga pamonging Pandhawa iki ora ming aku tok. Ning kowe wong telu iki ya dadi pamonging Pandhawa, dadi ala becike negara Ngamarta iki gumantung eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Abang biru ning kanan negara Ngamarta iki eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Nek nganti Ngamarta rusak, nek nganti Ngamarta kuwi elek kedadeane, sing dicucuk karo dewa aku. Lah mbiyen ngopo Semar kok sago momong para Pandhawa? Lah mbiyen ngopo Semar kok sago minangka dadi pamonging negara Ngamarta? Saiki Ngamarta rusak, terus tanggung jawabe pamong piye? Nggih, Pak. Nggih. Lah terus kula kedah kados pundi, Pak? Kula mbantu menapa? Kula nderek kersanipun Bapak kula aturi paring dawuh gandeng sedyanipun Bapak menika luhur lan sae. Monggo kula aturi paring pangandikan. Bapak ngersake napa menawi kedah kula sade griya kula kangge kabatanipun Bapak kula mboten napa-napa, ikhlas lahir batin. Bapak kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade kendaraan kula kangge kabatanipun Bapak kula sadene wonten Bapak kasembatan bangun kayangan. Pak, kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade bojo kula. Wong ora edian ora. Ora ndek apa-apa, Tru. Omah ming kontrak, kendaraan ra ana. Anane ming bojo wis semper. Tak dole wae. Nek ndi-ndi dadak nuntun. Arep adus dadak godhoke wedang. Jeneng ora kaya ngono kuwi kaya. Bapak kula aturi paring pangandikan. Mangke kula sade Tegal kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Wah, Nding, nggih kulon kula kae nggon aku. Nggon aku sing tok bagiane terus. Ha tok dol ngono kok. Waduh. Nggih pun Pak, kula urun. Anu mawon. Tenaga.
Pokoke kula urun tenaga, mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ampun disepelekke arep paming tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Merga kula nika di antara anake Semar sing sekolahe paling dhuwur menika namung kula. Waduh, gayane. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Korsine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke Bu Guru ya ta. Ora. Akae kowe nang istor pas dipepe tok ilang-ilingi kae garak ming dipepe. Ha konangan sing duwe ya nesu. Rok dipepe kok dilang-ilingi tok goleki apane? Tak goleki rite kok ya. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Aming SD kok pamer. SD iki, kowe SD tekan kelas 6 lho, Tru. Ayo menang sing SMP. Goblok kowe. SMP tekan kelas 3 kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6. SMP 3. 6 karo 3 ke endi? Oke 6. Ah, gene. Goblok kowe. Wis tekan kelas 6 dadak baleni tekan kelas 3. Go ngopo? SD wis dhuwur dhewe. Ha iya nek hitungane cah petuk ya kaya ngono kuwi. Nolo Gareng Petro Bagong aja ting celomet. Aku tak omong karo kowe. Kowe mau kaya iso omong terus. Ha iya. Ana syarat-syarane ingkang kudu kelakon. Syarat-syaranipun aku njaluk pepundhenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh neng Karakadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Angka 2 pepundhenmu Ndarawati kudu rawuh neng Karakadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka 3 pepundhenmu Prabu Mandura rawuh neng Karakadempel ngaturake pusaka Mandura Kiai Alugara apa dene Kiai Nenggala. Wis gandeng anakku 3 kowe Petruk karo Bagong dumen dhewe-dhewe sapa sing arep ning Amarta, sapa sing arep ning Ndarawati, sapa sing arep ning Mandura. Kula tak teng Ndarawati mawon, Pak. Gareng sagu, syukur. Kula tak teng negara Ngamarta tak matur kali pepundhen kula Ndara Puntadewa merga nek kula pikir kok aman dhewe teng Ngamarta. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kula le matur alus tur ngerti karepe Bapak Sinuwun Puntadewa tertu rawuh teng Karakadempel. Sing nang Mandura sapa? Kula tak teng Ngamarta mawon, Pak. Ngamarta kuwi aku. Gareng Ndarawati. Waduh, aku kok bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Tru. Arep sago, mesti nesu. Prabu Baladewa iki galak banget. Sinuwun kula nyuwun ngampil Nenggara. Kepiye? Glanjang Nenggara wae. Jelas modar aku iki. Iki jalan reng. Mah. Aku tak ning Ndarawati kowe ning Mandura, ora iso aku Ndarawati kok. Terus jalan terus. Mah, aku tak ning Ngamarta wae kowe ning Mandura. Wah, wis ameng-ameng nyawa nyen. Bagong, anggepmu apa bapakmu nyilih Nenggala? Bapakmu ki wong kere, mung Panakawan kok nyilih Nenggala. Ngaten nggih sinuwun cerewet dulang Nenggala we nyus. Kepengin dandani negara Ngamarta sarana bangun kayangan ana ing negara Ngamarta. Sawang lancur-lancur Pandhawa. Lala Gareng iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem umure kaya tambah 10 taun ya, Tru. Gagah-gagah kabeh, bagus-bagus kabeh. Monggo ya atine apik kabeh, tur dadi daya. Wah, jan aku nek kon momong piyai kaya ngene iki rasane ora dibayar kowe gelem ya, Gong. Ya ora, nek ya tetep dibayar. Kowe iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, Nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, Nyawang Ndara Gatotkaca luwe-luwe. Oh, Nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang rismune lenggah mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ayo do tiru aku. Waduh.
terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti, biyen ndek jaman lahir sapa sing ngethok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendong pertama kali aku. Weh, ya to. Heeh. Jaman semono kae, mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ya apane? Ambegane. Ambegane ya beda, kowe iki nek ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tok cak. Ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ora ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok ngono kok kowe iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Nganti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho. Iki apa iki? Sur bare bret. Culing. Mosok nganggo culing barang. Gandani kok. Ha iso tak rekamke ye. Ha iya. Ngono. Do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara wis anggene wilujeng Den. Kakek Semar slamet aku kakek. Aku ngaturke bektiku katur ya kakek. Nggih kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den. Ya kek slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Kula tampi Ndara Gatotkaca wilujeng. Ya Siwa Badranaya slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Ya Siwa Semar. Slamet aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Nggih Ndara Abimanyu wilujeng. Ya Siwa Nayantaka slamet aku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Kula niki ming batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kuwalat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara wis anggene bekti kula kunjuk nggih Den. Nala Garing tak tampa. Tiba padha-padha Nala Garing. Nggih, Ndara Antasena bekti kula ya ring tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialem matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari areng ya kira kaya ngene iki. Ya syukur, muga-muga tak dongak-dongake ndang bener. Nggih, matur sembah nuwun. Laketang rada lara atiku. Dipun sekecaken? Ya, wis ora kurang kepenak. Ndara Garkaca bekti kula nggih, Den. Ya, garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, ya garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya Nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya Truk tak tampa. Ndara Garkaca, ya Petruk. Ndara Antarja, ya Petruk. Ndara Abimanyu, ya Petruk tak tampa. Ayo, Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong kentir Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Nah, kae ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane do ora penak. Lho, suaraku ora penak piye Bagong? Apa ya ora sang nganggo edan, ora nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap. Disestempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya, disestempel nek kula niku mboten edan. Iya njaluk ngapura. Ndara Antasena ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen ya rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ora, Truk? Ha iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Romansaku ora penak to iki. Ya wis tak tampa wong kowe ya elek tenan kok. Wonten wigaton napa Ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Angge monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok.
Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau, sayekti njumbahake lawan impenku, Kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina Sukara Kasing kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik. Sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun Rahina. Ateges impen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono Kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra. Soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning Kakek Semar dadi mencara mawa cahya sapa ing caketan tumuli entuk soroting saka Kakekne Semar kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang Kakangku Antasena, Kakang Garwaca lan Kakang Antarja dene Kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati yen pancen Kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, marata aku kandhanana, aku paring ana dawuh. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sak biyantu marang Kakekne Semar. Bot repoting Kakekne Semar aku yang bakal bantu marang panjenenganing Kakek Nayantaka. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapak niku sedyane bapak sing mangandikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten apa-apa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan niku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak. Ilang tabeting rasa kamanungsan wekasan nek nganti rusaking para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho. Bangun kayangan piye? Bangun kayangan piye, Kek? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayiwangan mboten. Ning bangun morale para kawula mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, mujudake praja ingkang ayem tentrem. Tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta wekasan gesanging para kawula sami majinamatan daya dinayan tetunggalan manunggal sayuk rukun hangangkat derajating praja Ngamarta den jagat Dewa Bathara ya jagat Mahestungkara. Yen to pancen kaya mengkono gegayuhaning Kakekne Semar kuwi becik ya ngono to Kakang Antasena. Heeh. Lah terus kersane Kakekne Semar kula wau matur kali anak-anak kula. Syarate Pandhawa mundi pustaka Jamus Limasada kedah rawuh mriki sinuwun Ndarawati minangka dadi pujangganing Pandhawa. Mundi Sekar Wijaya Kusuma kedah rawuh mriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng woing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa. Mila Ndara anak kula gareng kula dawuh supaya mboyong sinuwun Ndarawati, Petruk pun sagu mboyong para Pandhawa, Bagong pun sagu mboyong sinuwun Mandura. Ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming sagu teng ngarep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke. Mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun? Lha coba kula tak nyuwun pangandikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Yen pancen tenagaku digunakake dening Kakekne Semar aku ora bakal wegah. Aku mengko karo Kakang Antasena ing bakal sowan Kanjeng Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma sinartan mboyong Kanjeng Ndarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena. Iya, Kek. Nek mengke sinuwun Ndarawati mboten purun kuwi ana purba wasisaku sing baku kowe kelakon kerawan nata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijaya Kusuma. Nggih, matur nuwun. Siwa Semar. Nadyan aku bakal budal menawa negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa. Mboyong marang para Pandhawa sinartanmu di pustaka Jamus Limasada.
Aku karo adhiku Abimanyu ingkang bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura. Mengko aku matur bakal mboyong senjata negara lan alugara. Sartane Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ning Karang Kadempel. Ora usah kuwatir yen ana muga-mugane Kanjeng Mandura, aku ingkang tanggung jawab. Ah, matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweanmu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nala Gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe nguruk jeglongan kidul ngomah 10 meter kae duruk kabeh. Edan tenan Semar kaya komunis. Kejem kowe iki. Ngunake aku sapene dhewe kok gaweane abot wis to tindakno. Nggih, pangestaken dawuh. Matur nuwun Den, dene sampeyan pun kersa mbantu kalih kula. Banjur pangkatku besok apa? Kakek Nayantaka. Ah, kula nderek karo sampeyan. Sakniki ya apik, sesuk golek wanci sing prayoga ya apik. Merga nggenku lajeng bangun kayangan iki. Oh, ha iya. Ning ya dirungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem ajiar nang kene. Oh iki pendhita lho, Gong. Ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel ajiar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun prisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske. Nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoax. Hoax apa? Kire. Kuwi hoax iki kabar tidak benar, itu hoax. Oh. Penemban wilujeng. Ah, ya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Arep aku tekan ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya Ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ya ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Petruk tak tampa pangestuku tampan ana ya Petruk? Nggih. Ana Gong. Wis krungu dhek. Sing ora nampa ya jajal tata kramane. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Agong wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe ki nek ora suudon karo aku ngapa to? Kowe ki nek ora ndek panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe ki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tak loke sing elek. Aku tekan ndi wis tak anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampeyan niku kok malah takon kali kula. Sampeyan niku sebagian apa? Sampeyan niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nek penyakit? Ha apa ora? Ora ya wis. Ora usah digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit? Ya, Tru. Kula ya mung sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ae ndo, aja nganti kecocok. Engko ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula kunjuk, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa pangestuku tampan ana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Pangestu kok totoli pitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutusi nuwun Ngastina. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar. Yen to kana negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Merga wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman begebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Mongko wis madal saling usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana ngene ngrawake para brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak rengganing praja panandene katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku Mahasing Asamun, Mahasing Asepi Tapa Brata Semedi Maladihening
nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negara Ngastina bisa maluya nirmala temajati, jati temamulya. Yen ta ora keteng amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo, tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora keteng mung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina, mengko yen ta pagebluk mau wis sirep, tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Wadene kowe krasa kepenak nggone mapan negara Ngastina, kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogya katujuh ing ngenu. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan. Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar. Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowani jen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padang negara Ngastina. Ayo, dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis bisa gawe padang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Pices Raja Brana. Kuwi nek nggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplahe kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincah kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamuktening lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan ana negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan negara Ngastina 2 dina 3 dina bali dikanteni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso to nggo tuku lemah 4.000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal kelakon. Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Ah, kathokmu training ireng. Le tuku nang nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetane training le ngenehi kuwi dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop ngono. Apa ora glelek? Ora mung kowe sing sugih, Nala Gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho, Pak. Mboten napa jenenge iki ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ra tentrem ya terus. Heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Gong. Ya ora ana ya penak sugih. Maksude piye to kuwi? Gelem omar. Lho. Kana aku njaluk 2 karung. Tanggone nutup utangku. Terus tanggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedhelae kok. Kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina wis padang mulai nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Mas. Wis yasa pendopo.
Karo Yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi rak kurang ajar to. Bapakne kon yo, engko nek wong melarat terus dadi sugih iki nyok kaget lho, Truk. Serangan jantung. Ayo, Semar mbuka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang 3. 7 karung, ada. Gareng sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ya Semar. Wis kowe mangkat to dina iki. Nek wadene kowe iki ora gelem mangkat, kowe ora gelem budal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning dutu duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Dura bakal dicopot kelenggane. Yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar. Kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Dura. Tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem. Tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, awula kowe ting tak ruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, najan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak. Tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel. Tak bumi angus dina iki Semar. Bagong arep ngopo? Sik, Mar. Tenang, Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pek. Pak kok, Pek. Aku muni pek po. Ameng lirike kok krungu ya, Mir. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sakarang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sapa gong ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku saplai menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu. Gleleng padake toser. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa, Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku arep ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus apa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ora wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku.
bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Ini ngapa ya Bagong, ini ngapa ya Caidan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe, aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nah aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Naming arep gawe geger, arep gawe rusak. Ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyongen ning rasa ngrasani karo wong Karangkadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karangkadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karangkadempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, Kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku ning wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga kowe, Dur. Lho, nek ngono kowe wani karo Durna. Genawe susul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Heeh. Ha iso ngono kok. Wah, iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur kok penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho, Gong, kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampanane terkati. Oh, Bagong pepalange Bengawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak tutke Bengawan Durna. Seruh sisan. Bocah kok kandanane angel. Bocah kok semene. Nah ndedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Kowe iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah pancen tak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak. Kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karangkadempel. Iki, Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa kuwi nang pundhake para nom-noman ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran padha dolanan obat manusia macam apa kuwi terus di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan negarane remuk. Mula aku kudu sesanggep, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karangkadempel. Nek ana sing ganggu Karangkadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu.
Dek, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ra heboh nek ra dadi senengi. Aku dadi kangeni mayang sewengi ra metu Bagonge ditakokke. Ha iya. Ngerol e. Ha wis kono nek nandangi Durna dik ditandangi. Lho. Aja sing ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Rukurawa ming nglabuhi lambemu mbok yo men. Reng kowe ora ngewangi aku apa? Lho, ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuwatanmu apa, Truk? Dumeh kowe anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae amba dhewe, sing kekuwatane gedhe dhewe. Kowe tak suwuni tulung nyingkirke memala karang kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki, Gong. Tak preke mingan. Wis ora sambung kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula? Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daradasena apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara Gatotkaca. Piye Bagong? Kula dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut wae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja, apa Bagong? Kula disemburi kabeh. Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka areng kadempel. Yo, engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, apa Bagong? Sampeyan tahu to? Pas ngelak nika kula goleke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng-tengah alas kelingan to? Iya. Pas pados Wahyu Cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan, ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kaya ngene iki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Wala edan yo. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Padhake ora butuh kowe, terus ora butuh Gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para Sata Kurawa. Ngoten. Ha wong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui. Aduh, kok. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Buddha samrika ngestoke dawuh, Bagong.
uncek ngene kok ndeleng ra. Piye, do percaya ora karo aku? Ketua pemuda sing ngesahke Nalendra Ngamarta do wedi karo aku. Budal saiki sendika Bagong. Aku nek ora dipercaya karo telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe do ora percaya karo aku. Ane sing penting aku dipercaya karo ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Neng kowe ya aja meneng wae Bagong, kowe mbantu. Siap. Mbantu aku nek anu apa jenenge jagoku kaya ngono kae kumandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning ngomah tak ketemu karo mbokmu. Si Mbok Kanastren, Pak? Pak. Kowe kok iso entuk si Mbok Kanastren, moko si Mbok Kanastren ki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sebe? Ora. Tok guna-guna mesti aku elek. Elek kae mbokmu tresno karo aku. Ngene wae, Pak, simbok tapeke. Us. Yo jar nekat. Simbok barang kok dijaluk ora. Ayo kowe ora ngerti kok. Simbok Kanastren iki widodari reng. Wah, Semar iki gleleng. Mulane gedheke Semar tak bolongi. Awar ndelok polahe Semar. Anggere tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparatran. Bocah kok kurang ajar. Wong arep delok kok njaba padang banget. Wong arep nginjen kok bolongane disenteri. Isi ning jero rak ya krasa kok ana clorot-clorot. Hae goblokmu ora. Ora aku bar golek kodoke. Sentre rak ning bathuk. Ayo nang ngene iki malah sentre mlebu jero. Tau dipasangi dom terus Semar. Oh, Semar. Ben keculek matane ora. Dan untung ora nyoblos. Ungu nekno ladrang. Ladrang Wayu, aja. Asmara ndana? Ora. Apa, Pak? Santi Mulya. Walah. Temlong-temlong sarung jagung kuwi. Sarung jagung. Oh ya Santi Mulya mangga. Kanca-kanca pengrawit saking Karang Kadempel, Bapak ajeng ketemu kali Simbok Kanastren. Dipun iringi Santi Mulya. Monggo dados. La ilaha. Tak plathuk ndiasmu. Kurang ajar ora. Menenge Gong ya. Ayo monggo aja. Bagong. Heeh. Sapa iki? Aku kok kaya urung tau tepung. Lho. Aku Kurawa, piranganing Sata Kurawa. Kartomarma dudu Kartomarma, pancen aku padha karo Kartomarma, ning aranku Surtayu. Wis jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho. Jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu. Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara Durna arep boyong karo bapak mung gemantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilik wong ngomboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger Karang Kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubuten leganing atiku. Boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapae? Aku sing tok ajokke. Ha sampean iki ajeng ngewangi kula mboten? Ngewangi kowe. Aming ditantangke kok nesu. Lha niku wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap. Begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Iya yo. Nyepelekke ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Heeh, Pakde. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawanu aja takon dosa aku sing ngarep ngundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake. Jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki, apa wani aku? Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para
Gatotkaca Siwa Kartomarma. Kula aturi mundur. Wah, ora bakal mundur mboyong Semar. Bari baksa kula wantun dengan panjenengan. Ayo, ungano dadamu. Kula aturi majeng Siwa Kartomarma mati dening aku. Ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel, bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Edian ora basa karo piyayi. Basa apa? Awon basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning keleke papat. Lho, keleke papat piye? Kowe ora ngerti critane kok. Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora watun iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa kowe kopaku sing kudu tekaning pati? Piye? Kaya apa aku sing kudu tekaning pati? Lena pangendhamu tak pecah siramu. Lena pangendhamu tak suguhi ramban. Lho. Tanahi dedak kowe mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo dengkul mlocot. Mati denengku panggal tayani. Yo. Niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang, Nun? Pengen iso perang. Pengen. Ngamuka tak bantu. Serius? Yo. Ya ora mung omong kosong lho, ora. Tak bantu. Carane aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem? Ora sedeng. Napa niki? Niki ciut ning sok amba barang. Dengkulmu melocot ora. Ngampet-ambegan. Mancing ning awak mau. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus? Sampeyan teng pundi? Ning awakmu. Serius, tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane, tenan. Carane ngampet-ambegan awakmu tibakno ning bumi ora bablas tekan jero bumi. Ini serius niki? Yo. Ngono anggere aku kejegluk tak tonyo sampean yo. Wah, langgleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye Reng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena e. Nek ambles bumi wae pinter.
Coba njajal aku tak weruh. Ki lho, Mat ki lho. Yuk. Jedul mburimu Deng, mburimu. Wedian. Ambles meneh. Mburimu Deng, mburimu. Wedian ora sida. Mburimu Deng, mburimu. Wedian bocah iki kok mbeda wong tuwa. Mulane ndek bendara iki dimanfaatke. Iya, war njaluk ndara-ndara Gatotkaca. Ayo, awas selamat. Nolo Garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dinclupi ndara Wentasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Telone sapa? Tela pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi ndara Antasena, mbok kula dinjingi to Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu. Nggih. Ngambet-ambekan. Aduh. Malah ngentut kula. Pun kipun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah Dirgantara. Sapa-sapa iso tak sambri. Oke, Gempon. Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak Karekasuta. Mpun Den. Wis, Pun mancing teng awak. wis. Carane mabur Sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah Dirgantara. biar kowe wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajake wis sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, geleleng tenan. Ayo, Kurawamu, Suramarta, Jawa, cangkingi siramu kabeh kowe. Bajigul. Wah, cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng ndasmu lho, Reng. Kok njur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong. Ayo, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah Dirgantara. Ayo, areng apa kowe? Waduh, Durmagati lolos. Waduh, kok mak slep kok ya penak banget ya Bagong ki ya. Kaya ora ana ganjelan sithik mandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel sithik. Kaya mak slep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan tenan. Rumansa kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap. Dies. Sampeyan pecah sirahe glecak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Kita ketoke ndase tok. Ndase tak ketoke, awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis gareng. Ak candhawamu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh,
Kowe iso ambles bumi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamana cundha maneh ning nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temomo ning awakku, kowe sing tak ajar Begawan Dara. Suwun nggih, Den. Ya. Padha-padha. Ning telane Gareng balekke. Ajeng kula nganu kebaan rondo Kebaan rondo ki rak ya golek nganggo dhuwitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane Gareng. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana engko. nggih mengentuk sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barang Gongnon. Kurawa wis mundur. Nggih. Bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine Apa sing diperintahke bapakmu bakal dilaksanakan dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih. Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne marmir. Timbali Ndara Antasena. Nendi? Kae ning pelataran kae Ndragarkaca Ndratarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngundhak aku wong tuwa ora kene do nekoso malah cenguk-cenguk. Mareka den prayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Trisanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar pripun Den? Njumbuhake kelawan kesagu aku nalika semana aku sagu diutus ning Ndarawati. Nggih. Aku sagu diutus ning Amarta. Aku sagu diutus ning Mandura. Siwa Badranaya. Nggih. Tak suwun ampun ngantos dados dredah. Pokoke upama sinuwun Narendra ingkang kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa. Ning sing baku pusakane. Dadi sing diutamake pusakane. Oh ngono kae. Nggih. Yen pancen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit. Yo Siwa Semar aku nyuwun pamit. Siwa Badranaya aku nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos kula enteni teng Karang Kadempel. Nglumpuk ing para bendara lan pusaka bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara. Yo, aku njaluk pamit yo kek. Nggih, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih, Den. Wilujeng niring Sambikala
Aku ngaturke bekti katur ya wa. Ya nggih tak tampa pangestuku tampanono. Anggir kekalih. Ingkang paman ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman. Ih kula tampi. Bektiku katur ya mak cilik. Ih kula tampi Anggir Antasena. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing datul ya Projeng Ndorowati. Yo, mak cilik kaya wis ora kurang prayoga. Misanggeni. Ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Mara gage matura, yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe, matur ingkang terwaca, nanging yen ana ingkang ngutus, sira diutus apa kuluk? Oma ireng. Atmajaku ndrep sila geni kepiye? Sejatine mraptaku ning negara Ndorowati iki ora saka kareping Wisanggeni dhewe, nanging pancen aku ana ingkang ngutus. Sira kuluk diutus dening sapa? Aku diutus dening Kaki Badranaya, ya kakekne Semar. Wa mugi andadosna ing kawuningan yen to sejatine kakekne Semar mau banget nggone menggalake marang negara Ngamarta. Ya kuwi negaraning pepundhenku para Pandhawa. Mulya ento nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta, mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingi uni. Yo, pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya. Lah, dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh. Kalawan Wisanggeni kakekne Semar dawuh kelawan aku. Yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban. Akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman, wekasan jejeking adil padha ditinggal. Pernataning hukum negara ora padha dipaelu. Wekasan padha nggudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula kakekne Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong ingkang tanpa beda kaya wangunaning kayangan kuwi ora. Nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uriping para kawula embane kaya ning kayangan. Kebak ing katentreman, kebak ing karukunan lan kabungan, ora ana rasa cedha cinedha, ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa gejegan. Anane amung sarwa tentrem, suka raharja. Kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta. Nanging ana syarat sranane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndorowati ya ing winastan Sekar Wijaya Kesuma. Mula gandeng kakekne Semar kuwi piyaying wis keladuk yuswa. Mula tumrap Wisanggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuhing kakekne Semar minangka duta saka Karangkadempel sowan marang Projeng Ndorowati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndorowati ndak aturi rawuh ning Karangkadempel. Saperlu ngestreni marang kakekne Semar nggone bakal duwe gawe mau upama Siwa Ndorowati ora kersa tedhak. Dawuhing kakekne Semar cetha lamun yen Siwa Ndorowati ora kersa rawuh ning Karangkadempel, ingkang kudu rawuh pusaka Ndorowati Sekar Wijaya Kesuma. Wa ireng ing Ndorowati. Kemejot padoning latinetra kocak ngundarandir. Idep nyomangolon caka wadanari romberaneng. Oh, koseta. Lah kok dadi Semar pengen bangun kayangan kuwi? Apa pancen wis dibeta nganggo naring kang ganep? Yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan. Sabab tan wurung lamun kapireng dening para Jawata, Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa. Mula kang saka kuwi Wisanggeni, yen to siji sira kepengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Aku tak takon karo kowe Maragake Wangsulana, Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to? Kuwi pusaka kadewatan. Kuwi pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu ing Ndorowati. Mula rasa ben wong diwenangake ngasta dening Sekar Wijaya Kesuma. Apa meneh amung drajating Kakang Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi sing gedhe pangapuramu siji Sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karangkadempel. Merga aku wegah yen to nganti klepetan dedosaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan mau Wisanggeni. Kagatri sanggap irang ulin angkul kirempit kempit. Dosang reknaning bawana
Pakde misanggeni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang eksekusi. Lho. Tembungmu ki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakde ora maringake Sekar Jayakusuma diboyong marang Karang Kadempel, tegese Pakde ora njurung marang kersaning kakekne Semar nggone bakal bangun kayangan negara Ngamarta. Tegese Pakde mentala marang kacintrakaning negara Ngamarta, Pakde seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh. Merga kawulane padha nungsang puyang gudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula yen to nganti Pakde ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakde gelem nyumaring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngambil Sekar Jayakusuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndrawati wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abon? Sampeyan ki wakku Ndrawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge Wisanggeni mesti maringake wujuding Sekar Jayakusuma. Nek Siwa Ndrawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kok sik to? Tembungmu kuwi kok nantang karo wakmu Ndrawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung iki tegese kowe arep wani karo wakmu Ndrawati. Paripaksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngampil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndrawati, Pakde Kresna. Menawi anggir badhe tumindak kados mekaten mangsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndrawati. Nanging Setyaki minangka dados senopati Ndrawati ngempun naremaken tentrem lan botenipun negari Ndrawati menika wonten pundhakipun senopati Ndrawati ing pamaning Garbaruji. Iya, aku ngerti, Pakde. Pancen wis tak jarak. Aku muni ngene mau, aku menjontrot menggali Pakde Garbaruji. Atau mak cilik Garbaruji supaya Pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalaran nggonku bakal meksa karo Siwa Ndrawati maringake Sekar Jayakusuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi anggir sampun boten dipun nemutaken kepada waksa kula mentala kalian panjenengan. Nek pancen mentala pampane ora ning kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi jalan jawi kene.